Ya. Putri Pratama Audio Kumbo Karno Putra Alisa. Kene opo sikapmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke sing kono opo rasa tresnani saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Ayo goyang sama Pak D sini goyang ayo. Putra Alisa. Lagi ya. Lintang dengan poso kowe teko gawe loro manang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku saburone yen gawe lara ati. Sekali lagi Putra Alisa. Jalan-jalan ya bro. Boleh. Goyang. Ayo karo Pak Dile.
Yang di belakang. Yang di belakang. Boleh, ayo. Bersama Putri Pratama Audio. Dinda Wibisono. Halo paman-paman. Yo. Sesemeng jaro dada. Pancen marakane. Arep piye maneh. Aku wong randuwe. Ojo selak ketemu. Marang kahananku kanis. Kupusen rasa tresnaku. Apa iki sandanane tajenku sing jawab sliramu bento ati bento lambe Wes sampeyan rasaku kandas rumah becike koyo saka uripku. apa iki sandanane tajenku sing jawabke sliramu bento ati bento lambe Wes kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku sampai bawah. Paripasan ranggen lintang nganggoso kowe teko gawe loro marang tresno Iki wis dalanku pilihane anak-anakku sepurane yen gawe loro atiku sepurane yen gawe loro atiku. Oke. Satu tembang permintaan dari Mas Diran Mas juragannya Diran. Putra Luhur sudah Oh, dikasih. pupus sing Nah, yang di nelongso sebelah sini pendenakane. ada permintaan lagu